Gentari laras ya monggo katrat suara Mas Cek nggih Mbak Kenyo sampean awan iki dikersake lho karo sing kagungan damel lho 6 sasi kepungkur wis mara tunuk-tunuk ning omahku nggih pripun nyuwun campur sari mengke MC-ne nyuwun Mas Uncek ngoten oh ngaten nggih matur sembah nuwun untung dikersake Pak Ngadina lah piye ta ora Mas dikersake Gusti Allah aja kemrungsung ta Mas kok ya terus kemrungsung Mbak ngono ki apa mergo ngefan apa mergo ngopo nika ngefans kalih Uncek nggih lho ngefans kalih jenengan nika Mas Pak Ngadina ki ora kok ngefan ki ora lah piye mung mesakne mesake napa mesakne katimbang ra entuk rejeki ki diparingi rejeki saking Pak Ngadina jalan Ibu matur sembah nuwun Bapak Ibu nggih mugi berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah nika paket komplit Mas Komplitan. sound system panggung kajang campur Nggih. sari saking jenengan nggih Wah, alhamdulillah mula. pikantuk rezeki saking Pak Ngadina mula nek ketok sumringah lah piye ta Mas biasane Tiba apa ora ngene itu job komplitan sing kukut sajen apa ya gawane jenengan Hah? sing kukut sajen niku lho nggih walah kabeh to kabeh pokoke kabeh pokoke kok MGS MGS gone Mbak Kenyo karo Mas Jas Jaswati sing cetha ngono lho Mas sing cethono lho aku ngira pati apal asmane kok pokoke apalku ngira Mbak Kenyo kowe nek ning kono ngopo ya ki nyado dawuh Pak iya. Ngadina Nggih. mbok bile ngersake lelagonipun menapa kelangenanipun Pak Ngadina sekalian Ibu menapa Gubuk Asmara Gubuk Asmara. Ibu napa oh manut Bapak oh manut Bapak ya oh ngaten nggih niki Bapak ngersake Gubuk Asmara Gubuk Asmara. bablaske gelang kalung oh nggih gak arep muni Gubuk Asmara dadak nglirik buke lho lha piye to Mas oh wedi kok lah wedi piye ta ibuke kaya gubuk dadi wedi oh aja ngono lho sembrono ya dadak nglirik sik nggih iki Gubuk Asmara ya ya wis bali rene yo kaaturaken kowe sampean rene kok ning kono napa ya kan kita dhuwur ora kok sik sampean iki kok edekne penyanyi telu ki apa kuat Lah iya. ngayahi apa Cah cilik ngene kok karepku kan iki tamune kathah sing Terus? siji nang kene siji nang tengah Ah. sing siji nang kono ngono lho didum dadi ngono. diratani didum sing paling mbok senengi sing ndi Mas iki Mas sing endi Mas sing ndi sing mbok paling mbok telu senengi iki lho. telu iki lho ora eneng oh lah kok kok bisa milih kok goblok aku mongko aku senengku bojoku dhewe ya oh nek penyanyi Golek ayu aman, kok ngene kok golek aman. pripun Mbah Aku nyuwun izin nggih kan mau di syuting fotoku nggih tak kirim yang grupu tali rasa laras nggih kepareng ora oh pareng mawon Mbah Kung pareng mawon pun monggo sak sekecane nggih senajan sampean cendek cilik Nggih. ya kudu dihormati oh nggih arep tak kirim ya kudu izin oh ngaten nggih jenengan hormati kula nggih hormat Pak oh lah dalah pun monggo kersa Mbah Kung pun ajeng dikirim teng grup teng dinas sosial pun monggo Pak dinas sosial iso tekan dinas sosial kan ya njaluk bantuan kok golek bantuan ya ora apa-apa lho oh ya dipangane muntir lho delonga sura ngatang-atang nang omahku nggih Mbah Mbah saderipun Juli nggih Juni ra cetha oh nggih oh nggih Juli akhirnya lho Gubuk Asmara monggo kanca-kanca Ananda kaaturaken tengah kan lho ben rada anu cedhak karo klambi anu sayak suwe iya lho iki Mas wajah baru ya madhep rene nah mak madhep depan rene lho Mas iki kan ayu penyanyine iki so dadine so madhep rene meneng ae lho wis ora sambok ngono-ngonoke kok tak golekane dhewe golekane dhewe apa ngene ngono lho ya kanca-kanca aduh mbok cokot ndak salah itu raid ya apa-apa ya Allah kaget aku ayo Dek
Kose. Apa to? Iki biasane lho. Ora nek kuwi nek karo aku nemplok-nemplok bareng nek kuwi kok pandanganmu ning kono terus. Ya golek sensasi lain to. Karo kowe sesi enek lho iki kok ya Apa aku jek kurang to, Mas? kurang Kurang apa? langsing. Oh dadi pilih sing tipis ngono kuwi. Ya iya. Lho wis golek ana apa nek sing apik ndang terus golek ana. Coba golek isik. Golek ana. Pilih sing wedok tenan. Lha iki Apa pilih sing wedok? iki apa? Ayo. Kok sik, Mbak? Piye karepe? Kok Mbak maksudnya piye to? Iki wedok tenan lha iki apa ora wedok tenanan iki? Ayo tantanan. Iso bedake apa ora? Lah tak kira ya wedok tenan iki. Kowe iso bedake apa ora? Bedane apa? Ini. Iki demok. Ini. Iki demokan ndadak. Kuwi kira-kira atas apa ora? Kiti-kiti. Lah iya kok goblok ngono to. Goblok iki goblok piye lho? Emek-emek Kowe iki lho. Wong kok ora iso nyawang. Mbok cepet disawang sing Demokan tenanan. sik. Demok. Coba Nek demokan ora nesu kuwi. berarti lanang ngono lho. Lah aku yang tenanan wedok aku dadi. Iya aku ora. Dites Dang, dites. Anu tenanan jenengan wedok apa lanang? Lah menurut jenengan tenanan mboten. Nah, Ya, coba. aku ki piye? Masa Kowe wong lanang tenan apa ora? Nek kaya jenengan tenanan lanang kudune iso mbedake. Lah kowe demok nek nesu. Wis, yen bedake yen cara ngene gak aku. Lah piye? Yen debok ngene ora cocok aku. Lah piye? Kon muni sak kata tok ae. Oh sak kata. Sak kata tok kowe yen anu genah cetha kuwi lanang apa wedok? Kon muni apa? Kon muni endok. Endok. Ngono ae. Kowe muni endok. Endok. Nah, kowe Mbak Kenyo. Endok. Nah, kowe Endok. Enek bedane ora? kowe nonton. Endok. Kowe Endok. kowe Endok. Oh, yen iki lanang iki. Kena lanang yen iki. Iso kowe Kena lanang. ngomong ndok kok iso Eh? lanange ngopo? Ya iso. Yen mau wedok kan cetha. Endok. Ngono ta. Iki mau endok. Ya. Lah iki mau endok. Ngono. Iki lanang. Alah. Kene yo Lah lanang ra apa-apa wani. Yen nganti wedok Wani tenan. apa ora? Gak wani. Hah? Mah, Mbak. Ora Lah ngopo? Ah, bojomu kalau menteleng. Ora kok, kae merem kok. Heh? Merem kae. Bojomu merem ta? Oh, iya. Ya kok aku nek no. Heh? Karo iki wani gak? Ora. Iki arep ngopo jeneng kok Medhuk. keroncalan. Ora medhok kok keroncalan. Meduk pegagakku kekaban. Ya Allah, ya Allah. Oke. Amrah arep demok kono genti. Endok. Ora kaya-kaya lho iki. Mbak Kenyo. Mbak, Sik, nek iki kok kemrungsung wae ngopo lah. Lah piye to? Iki kan diteruske. Iki Urung wayah Lagune. kok. Apa teh iki, Mbak? Iki Ya sama apa apa to? to? Oh lah ya, Mas Ucek. Badhe ajeng sekolah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kene Mas. Sing endi, Mbak? Ya. Oh, Iki alah. ajeng sekolah riyin. Iki arep mbok kapake to, Cah? Kapan sih? Nah. Gak apa-apa iki wis ora nganu kok. Masa dicopot ngene iki? Ya enek didobel-dobel nang kok ya sumo, iki dicopot. Wis Iya, apa Mas. teh kaya. Sampean ini ternyata sregep olahraga nge-gym to. Lah ya iki tangane iki nah. Kok iso metekol ngono kuwi? Medekol. Pamleng ae. Malah kaya munyuk kae. Klambeni, klamben. Aja muni munyuk. Lah apa? Modelmu kaya beruk lho. Coba no. Iki ora gegeden to? Tak cepet ah. Hah? Selak isin aku. Alah wis ora duwe Iki isin. kathoke ya ora. Bahaya iki klambine sapa? Sing nyepaki bapak kok apa yo ngerti Lah ya. ya, sing nyepaki bapak ini ku sing kagungan damel gedhe men to, Cah. Malah kaya memet di sawah aku. Katoke copot apa ora iki? Kathoke ya copot kudune. Ora. Gak. Lah apa? Katoke aja. Lah ngapa? Aku ora rangkepan kok gak. Gak. Di dobel. Double. Wis ngene ora usah dicopot. Bocah kok lek pinter Ayo nganti manut an. karo ibu. Ayo. Ah, manut. Ya. Dari fisika satam.
Piye? Ya, tinggo sik tapine pramuka. Ya. Oh, pitik lho ya. Iki angkutane digo sik ya Allah. Iki deretane. iki enek geretane. Ya Allah. Kene Mas. Ora pramuka lanang ki mosok ngene iki. Iki pranggone wong wedok to, Cak. Alah butuh apa ora dinggo? Tak enenge kuwi. Ayo. Dinggo sik. Sa. Kok sik numpak pinter. Kowe mau piye cerita? Wah, wis. Neng UGD. Kecelakaan. Sapa sing nyepaki mobil renek baling iki mau? Iki kok lak mlebu rumah sakit neh. Ya. Lah. Catet nyamin. Dirasake sik. Ya. La Allah, pinter tenan. Oke. Mak, Menggok rono, sekolahe rono. Mik. Ya Allah. Malah kok topeng monyet kae iki. Sekolah kono kan eneng PAUD. Iki sekolahe ning kono kuwi PAUD. aku mau wis bar balita. Oh, bar balita. Neng kono. Kok dadak digiarate. Teten. Oh ya. Karo nyanyi ya. Catet Oke. jroning ati keton lontor. Saya marati. Ya ayo. Aku kau Deret. dadi Penak, oh. karepku. Maraku leren ning gubuk asmara. Kok no. Monggo. Aja teko kono, bali rono. Bagian ngomong ae. Gubuk kae biyen tanggo leren nek caka tulisan warna apa tondo kasih sayang gentari Gubuk asmara. Tenan to. Alah, lah, sing mau Piye? Pak Adino kyayine sembodo. Mbak tuwa ya masuk elu. Lah lah. Oh lah iya. Lho piyayi iki ngene iki. Padahal wis ditanggap ya, Mas. Yen sedekahe sae, kuwi ora lokak bakale tambah kebak. Amin. Wis nanggap campur sari komplit sound system kajang video syuting. Ki ngersake lelagon sing maringi bebingah, sing nambahi matur Saking sembah bungae, nuwun. Mas. Pak Nggih, Ngadino saestu. mugi dipun lancaraken sedayanipun. Usahanipun nggih tambah Amin. ngrebaka nggih Pak nggih. Rejinipun sempulur. Amin. Berkah barokah, berkah rezekine, berkah keluargane. Amin. Mas, Amin. Piye? iki jane kok reporter ngendi wae to iki? Lah iya. Oke, rame saiki ya. Sing nyuting rek akeh men Mas. Ke live streaming ya iki ya.
Wis diomongke streaming awet mau lho. Streaming Zunani. Iya. Zunani. Zunani. Tutup. Catatan ngono ya. Suarane sapa tak goleki? Suarane gentari. Bablaske gelang kalung wau. Lali nganti aku. Jare encang kanan kok yo. Yo. Truk, truk. Cangkiri, truk. Aduh. Aja banter-banter nyuk. Nuthuk ki lho. Ora tekan kok nuthuk Kok mak peng ngono kok. Truk, truk. Jukit. Apa kuwi? Hah? Jukit iki apa renek aba-aba jukit iki? Maju sedikit ngono. Maju sedikit. Ngono ki madakne karo jangkahmu apa piye? Iya iya ta. Terus Jukit, jukit. Ri. wis kae wis lho. Ri. Wong Kaya anu. Kaya sing ning omah. Ayune kok ngono kok, Mbok. Terus apa neh? Truk, truk. Bubar, jalan. Dek bubar iki lho anu barisane sing bubar. Jare Padha lungguh iki. Memang piye ta? bubar jalan. Barisane sing bubar. Lagune urung rampung kok lungguh. Karepmu ora iso. Kok sing tanggung jawab kali bapak ya sampean wis kon bubar kok. Urung Pasukan kembali ke tempat. Renek aba-aba kok pasukan bali ke tempat iki. Jan iki sekolahmu ngendi to Dek men iki? Aku sekolah SKKP kok. SKKP iki apa? Sekolah karepe ra karepe. Mula kok bosok. Lho aku wis go rangsel dadi polisi sana. Kok enek karo polisi kok setugel ki polisi. Polisi kok cendaki peli. Ya nggon bagian liyane ora nggon Satlantas. Lah Apa? Nggon penyidik kae lho. Penyidik. Nyidik apa, Mas? Ya nggon penggendusan. Lah kireki sing ana menyidike kireki padahal. Anjing pelacake ta. Iya. Ora apa-apa penting polisi. Banget ya. Ayo Mbak, teki Mbak. Bagian sapa? Aku to. Gus ya lah kaget aku. Kura-kura ninja. Tase karo wonge wis gede. Delok kok sik balenono neh, aku ora ngerti mau balene neh. Ngene, tengah kene kura-kura dadi apa kira iki Lah kura-kura ninja. Gak aku. Ya Allah ki dadi apa-apa kok iso ta jano. Mun aku ya anu kok Mbak Yu. Fleksibel kok. Allah kemudian fleksibel. Boh ora artine apa kuwi coba? Catatan Cengisan. Wong iki lagune gelang karo kok teko catetan meneh iki lho. Gelang kalung. Enek penyanyi kleru kaya mbok tabui. Aku ya koplak kuwi kok. Oh, Gelang kalung. penyanyi Kok kleru. iso catetan meneh. Apa kata-katanya piye? Kata-katanya piye, Mbak? Gelang-gelang dadi saksi muga sliramu ora bakal kejani wiwit donya nganti akhir doang bagus sing tak pikir-pikir Sampun katur gelang kalung ugi lelagonipun Gubuk Asmara. Sorangan kadang-kadang Ananta Musik kalenggahan siang. Iki mboke gen ngadeg meneh. Wis ya, ora nggo siap-siapan ya niki. Wong tuwek iki sudah rungu iki. kok iso ki lho Kuwi wis siap-siapan kok dibariske kok ra. mbok arani wis tuwek jek gurih kaya ngono kok
Empuk gurih ora roh kok. Dikom banyu anget. Terus Wis kena sik empuk empur. iso mlebuh. Lah iki menungso apa karet? Kaya ngene kok tuwek lho. Lah terus Manis kaya ngene kok tuwek lho. manis kok ngendi? Lah iki mbok disawang manis apa ora, Eh, Pak Dino? Manis yen- ora, Pak Dino? Yen disawang kuwi ora iso bedakne antarane manis pahit. Yen gur nyawang. Lah terus? Iso ngrasake manis kuwi yen didilat. Oh iya nyadilaten. Ora sudi. Alah ayo dilok ya. Gak. Ndang, ayo. Ora. Ayo. Moh. Wong edan. Rumangsaku. Iki ki apa? Apa piye toh? Walah, alah. Mimik sik. Enak le. Enyak, Wo, enak tindak le. enyak nggih. Gosek-gosek tak. Iki lho le. Wah, gilane. Gah gilane. Dalange muring-muring. Ndang muni ora wancal anu mono. Nyoba dalange owek-owek ngono, Jang. Dalange. Owek-owek ngono. Kowe wek-wek. Emang ora kono ora wek-wek kok. Ya. Wah, wah. Kepedesen go mangan sosis kleru. Wong sosis gak nek lomboke kok kepedesen iki lomboke sapa sing dilebokke kono? Ya lomboke dhewe.